Un giorno. Un giorno se... Ojo ngono to. Wes. No. Aja ditabrak-tabrak nih. Rusak. Dia anu terdancok no. Mrene. Belum tante. Loh. Nganun. Loh, kuwi ne lah, paling kurang mbok kliru kuwi mundure. Cetek no. Ndang. Wes ndang. Bisnang. Iya. Karmo. Hmm.
Enggak, Chef Jarno. Loh, loh, loh. Rene, ya, Rene.